Utap Katar itu naliko semono senadyan kanthi awrating manah. Lebetrih tetukanipun ingkang Rama Prabu Kresna. Raden Samba Lengser saking Pesuwanan. Naliko semono prapta nggiyane risang temanten kalih andhawaken timbalanipun ingkang Rama Nata. Purwa Madya Wusana Mus Hamungkasi. Tindak nyorit Sang Abimanyu Sarimbit lan Dewi Siti Sendari Anggung sinebaran Sekar Mancawarna. Wiwit saking jero Datuloyo kebekaning wangi-wangi kaladuk harum awit saking kathahing sekaring kenganggung sinebaran talan-talan kang linangkungan dening risang kekalih kebekan kekonyoh agegondo widho debat kasturi miwit saking jero Datuloyo pandhapi ageng wiworo pamandungan ngantos dumuging Stinggil linemean babut ingkang sakilan kandhele sanget denya nyungga-nyungga dateng talon temanten kekalih ing pengangkah sampun ngantos kabredugan ampeyane sindur abrit pethak pus kinalungake pepundhake talon temanten kekalih ing ayap sangganing para biyada badhaya srimpi Tupi wis prateng Stinggil gya sumungkem pepadanipun ingkang Wanata Mandura miwah ingkang Rama Narindring Darwati. Jejel riyel kang ana ing alun-alun kaing para janma kang samya miyat. Badhe upacara dhauping temanten arebut ngajeng. Nadyan nalika semana ana udan riwis-riwis
nanging para ingkang sami ningali mboten sami angeyop bebasan ing alun-alun kaya kebanjiran payung. Parantine nadyan mangkono ora rame swarane kang padha ningali anggung kendelan kewala. Pamindenging netra mung nyawiji marang talon temanten kekalih. Kathah kang samyang ngungun miyat dhateng busananing temanten kang tanpa beda kaya dewa lan widodari. Pradangga munyang rangin keplok imbal ngedasih senggaan rebut wirama. Pepetaning putri Dumas kang mung wolu tatah anggung ngubengi lampahing temanten. Sarwi ambeksa linggut bawa kaladuk angu jiwat sarta anjawat. Oh. Thank you.
Prabu ing Mandura. Wonten negari Nurwati putra Patuka pun Siti Sendari. Ngaturaken sumengkeming pangabekti kula mawantu-wantu konjuk padha Patuka Prabu. Ya, ini. Tak tampa gawe dening atiku dene. Nini talon temanten ora lali sungkem marang wong tuwa. Omong pengestune pun wae ya Nini. Kula tadung tangan kula kekali. Kula punding mestaka dados jimat wa Prabu. Prabu Patuk Kowe Prabu ing Mandura wonten negaring Nurwati ingkang putra pun Abimanyu aturaken sumungkem ing pangabekti kula mawantu-wantu mugi konjuk sandhap padha paduka Kanjeng Wa Prabu. Ya. Wis tak tampa. Priyo apa ya kudu maringake pangestu? Menika ingkang kula ajeng-ajeng. Ngono. Ya. Pangestune pun wae tampan ngono ya nggih. Kula tadhong tangan kula kalih paring pangestu paduka. Kanjeng Wa Prabu kula pundhing mestaka dados jimat. Bimanyu. Siti Sendari, Wa Prabu, wonten pengendika ingkang adau. Wa Prabu, weh latar. Kiraku jagat iki mung ketemu siji. Wong tuwa sing ora tata kejaba mung aku. Wong tuwa sing ora weruh glagat, ora ngerti semu. Kang mesthine sira nedenge padha sih sinian. Padha-padha ngetokake rasa pemarem. Mekasan gelem ora gelem kudu teka mrene. Nadyan mengkono aku ora tinggal sing dijenengake Subasita. Nggonku ngajokake sowanmu sak karone wis antuk idi palilae ingkang rama Yayi Prabu ing Ndorowati. Ora jeneng urang Trapsila pun wae iki. Nadyan mekaten lajer paduka pundhen inggih pangayoman kula. Menang amurba masesa dhateng ingkang putra pun Abimanyu. Pancena ngono. Kuwi yen runtut. Ning sajake iki ya wis runtut ya. Ora kake sing tak rembug mung kepengin aku takon. Abimanyu bakal dadi mantune ingkang wa Narendra Binathara Yayi Prabu Ndorowati kuwi apa wis tok pitung sarta sengsemu bakal nggarwa Mbak Ayumu Siti Sendari apa lahir batin. Menawi dipun tingali ngantos tanpa upami prasetyan ing manah kula mboten kepingin sesandingan wanita sanesipun langkung-langkung ngantos andhatu krama sawi namung kakang Mbok Siti Sendari. Aladal. Banjur Nini Siti Sendari piye?
ngaten ugi kula wo. Mboten kepengin lados priya jawi namung kadang kula bimanyu. Lahir batin padha tunduk. Nggih. Yayi Prabu, kula Koko Prabu wonten pengendika ingkang adawu. Ora meleset sarambut ucape si Adi ento Abimanyu lan Siti Sendari padha senenge. Nanging ngene ya, Ngger. Wong bagus Abimanyu lan wong ayu Siti Sendari. Kula wonten pengendika ing adawu. Bakal daupmu iki mengko ora tinunggon wong atuamu Yayi Arjuna. Tumrap petungipun wa upamane mengkono tumuli disembadani isih ana bab ingkang ngujiwani. Nanging rening pirang-pirang srana sarta cara ndak rembuk kalawan Yayi Prabu ing Ndorowati kabeh mau bakal kapurbolan kawasisa kang sarta wani nerak sawiji-wiji sing lumrahe dianggep kutiwa anuruti derenging ati daya-daya kepengin nyumurupi dhaupmu kalawan Siti Sendari nadyan tanpa tinunggon Arjuna. Dadi pun wa ya mung mutak matuk wae. Ya mung kepiye, Bimanyu? Aku pengen takon rasamu kepriye? Rene wong tuamu lanang isih urip meger-meger. Kowe dadi manten ora ditunggoni wong atuamu lanang iki kepiye rasamu, Nadyan mekaten kula sampun nampi pangayomanipun wa Prabu ing Ndorowati. Mbok menawi paduka Kanjeng Wa Prabu sampun mboten badhe kekilapan malih. Kula namung dremyang lampahi menawi ngantos prakawis menika dipun undur malih badhe wirang menapa ingkang kula sandhang. Kuwi padha wisan, ya. Sing Sendari piye? Mekaten ugi kula wa. Semengkaning manah boten saged dipun semadosi malih kedah dinten menika dhaup lan kadang kula pangeran Abimanyu. Oh ya. Atal. keterangane sing kok rembug iki malah aku. Ya wis. Nyatane wong atuamu ya wis mathuk Siti Sendari lan tamu ya wis akeh. Bocah kang wis bakal nindakake dadi temanten wis padha senenge. Kiraku besok dadak ngenteni apa? Iya ta? Nggih, Wa Prabu. Yayi. Kula Koko Prabu wonten pengendika ing adawuh. Yen mengkono pun kakang amung sumarah karsane si Adi. Kula suwun pangayomanipun tumunten badhe kula dhawuhaken Abimanyu lan Siti Sendari. Ulup sombo. Wonten pengendika ing adawuh, Dewaji. Aja kumembeng netyamu kaya bocah. Dina iki dhawuh para wira pradangga. Kanggung lurake asmane Abimanyu. Bot-bote anak ing satriya pinundhut mantu dening Narendra. Tak kekadang ing tembe dadi satriya raja Manggala. Thank you.
Para tamu agung jumeneng sarwiyang ngapurancang angurmati kauping temanten agung Sang Abimanyu Daup lan Dewi Siti Sendari Kadya Winursita lampahing temanten kekalih lamun tinandra Koyo dewa lan widodari tumurun hangi jawantah arso memaluyo bumi. Kapireng anggung lamat lamat swantening pradonga anganyut-anyut binarung kegerongan kang sarwa anduduk raos jroning pahargyan agung kawis tingalang nguwung perbawan busananing temanten kekalih kang sarwae diluhung luhung
sesutya mutiara kang tedane malengkung nganti bangkit anrabas mendung. Mekar jejeg kang payung agung sapa kang mulat temah dadi wuyung wekasan bingung kadereng raos sing manah denya nggadahi pepenginan tanpa beda kaya temanten kang nedeng kadhau pake hander sesaji upacara dauping temanten kembar mayang mus angapit-apit sakala wis linenggake ing papan palimanan linemean babut sutra tunda sanga malilonge glo warnaning sangangka wijaya nyangkepi hanyunari cahyaning Dewi Siti Sendari dadya dedep tatanana sawaning walang awisik amung Narendra Mandura ingkang nganggung tepung wimbane kawis tingalamun datang kepadaning kalbu yen toenget dinirisang Danandaya mboten nenggani dauping temanten dangu dangu amung amupus marang pepastene kang akarya jagat pung sing reh sang nahen kong ing jahtan kepadaning se asang saya ing maturita rudati nang ranui ana kang nyabawa malih karuyah karuyah pratane Ki Lurah Semar Badranaya miyak sagung para sumewa Thank you.
Mergegeg ugeg ugeg sadulita. Lae. Amit pasangaliman tabe linepat noeng tulamanu dumawaing tawang tuwang. Mula niki gedibal ping 17.5. Sumalonong kaya diaku-aku waris. Mboten ditimbali wekasan kula sebo. Kiranging dedugi prayogi sinuwun ingkang abdi pun Semar Badranaya nyuwun pangapunten to. Gitu kakang. Mestine sira ingkang kasandangan luput jer mboya ingsun timbali. Wani Sumalonong nyelani pangandikane poragung kang nedeng hagunem raras. Nanging karana sira wong kang wis kladuk yuswa upamane adoh ing rasa eling kang tepak amung lalene maksi agung palimir maning sun dirya mung si kakang ingkang tak anggep bakal nyaruwe oneng sapa temon kang dijenengi dening para Narendra Montonegoro. Mila kula nyuwun pangapunten lho. Kakang Semar. Kula sinuwun. Adem rasaning atiku dene Kakang Semar nadyan ora ditimbali dening kadangku ing Ndrawati. Ngajokake diri sowan ana ngersaning para agung tamu kang padha anjenengi daupe bentara Abimanyu lan Siti Sendari. Nggih. Mila kula ingkang nyuwun pangapunten sadereng sasampunipun. Yen to si kakang rumangsa luwe yen to Kakang Semar rumangsa salit gondangi sayekti isih akeh dedaran kang sarta pangunjukan lorotane para tamu agung kang padha rawuh jagong ing negara Ndrawati. Aduh syukur. Nggih. Syukur dening ing sinuwun sampun dumugi semanten anggenipun nindakaken kawitaksanan. Pandugining penggalih paduka menika mboten lepat sarambut jer kula menika tiyang pakir miskin. Ingkang gesang kula wonten jagating kemlaratan. Mboten sembodo samukawis sarwa kuciwa. Nanging menawi paduka wau paring dawuh yen kowe luwe apa ngelak. Iki akeh lorotan sing bubar kanggo pasukatan tamu agung. Panganen niku kula mboten saged nampi. Nggih bener kula niku derajate ngaceplik nanging sing kesinungan betah luwe niku mboten mung Narendra Binathara ing Ndrawati kalebu Semar niku wewet dumadi enten jagat muskinodrat kudu nggawa wahyu 8 perkara. Kula nyuwun pangapunten wis gerang kok pameran jane wong tua sing umure sak kula niku kudu rikuh teng anak putu cilik pamer loro
neko-neko niku anggere ngeling anak putu kula gemrayah niku kok. Sajak wis ora eneng dalan liyane. Luwe yen Bathari Kanas tren nusul niku wala kula niku. Anggeriko ajeng gawe sanggit-sanggit kelempit gawe. Gawe cara-cara ora muspro. Ne wahyu wolung perkara niku sak temene titi mangsa kula entuk jaman ajeng muksane begawan manu manoso. Kula niku dipamiti sampean ngertos. Begawan manu manoso niku sinten? Kakang, aja mbingung rasaku. Ana ing sapatemon kene kang ana mung suka-suka, parisuka mangun sukaning manah. Dadi yen ana sloga kang sarta cara-cara ingkang mbingung rasa, aku ora bisa nampa. Senajan tekaning cara mau saka sapa wae, aja meneh ta mung sipating batur. Upamane adampyak dampyak ana para dewa kang padha ngejawantah sayekti ora gelem midhangetake marang ucape kang gawe kisruh mau. Oh nggih. Kakang, kula sinuwun. Aku kepengin krungu, ya senajan Gusti Wing Ndarawati ora kersa midhangetake. Wong nyatane Sang Hyang Wisnu mono wis ora kewran marang samu barang. Aku wae dongeng ana. Nggih. Wahyune niku wolu. Kakang Semar aku arep muksa. Kula nangis. Tangise nganggo tembang Maesa Langit. Besok kancaku sapa manumanasa? Kakang kowe nuleo. Mburimu ana wewayangan kang abebagongan niku jelek. Wewayangan kula dadi menus ngene iku bagong. Alias baliha. Dene bagong niku tegese gombak. Enten bocah gombak. Wulung perkara wau wahyu. Siji Semar betah luwe, loro Semar ora kena ngantuk. Telu Semar tan kenaning sedih, papat. Semar ora bisa kademen amarga dayaning banyu. Lima Semar tan bisa kobong sabab dayaning geni. 6 Semar sayekti bakal kasembadan kabeh kang ginayuh. 7 Semar bisa dadi sakciptane lan 8 Semar kinodrat umure dawa. Wahyu wulung perkara wau sing dereng kula duweni mung Wahyu Trimargajaya. Lah niku kula dereng kathah. Enten sing njaluki Wahyu Linggamaya kula nggih mboten saged saestu. Mula kula nyuwun pangapunten saderengipun kula sowan mawis tonipun namung badhe nglairaken raos kebingang ning manah kula dening ing sinuwun sampun kasembadan anggenipun andhaupaken Ndara kula bimanyu kalian Ndara Ayu Sriki. Ndara Ayu Sri Muryati. Ngarani Ndara Ayu Siti Sendari kok jelekleru. Aku lho niku mung ajeng nyumbang. Apa bakal kelakon adyan sira buga dhewe wae tumpang tamping kowe bakal misungsung pasumbang marang Ratu Agung. Oh, mboten niku. Hayen bondo Ndarawati niku gak sinten sing menang. Hayen lo sumbang bondo ngibarate segara kecemplung uyah. Kewalik. Lambe jebret ngene nggo guneman kok ora tau bener. Ning ambak kula jebret swara kula apik lho, tenan. Yo Kakang ning kowe iki ora kena ditresnani ngono.
Angge golek tanding sing enom mboten ki Aceng napa. Dene sumbang kula niku wujute rerepen. Sekar Sarkara. Kakang, aja dianggap aku wong bodho najan tok aran ana bodho aku wis ngakoni Sarkara iki tegese apa, Kakang? Marga aku sok krungu ana wong ngucap tembung tekamu apa ora ning Sarkara-kara. Niku lupa. Sarkara niku tegese gula nggih, madu. Mula tembang Sarkara niku tembange dandang gula. Pirang pupuh, Kakang? Nggih kurang luwih enten yen mun 1500 pupuh mawon. Angin nembang niku dikoma-koma aja nganti nyahak wancine nglakon pun nganggo itung niku. Nyuwun Kakang murugake wiwitana. Nggih. Dintingane saka wilahan Dodo. Kata Rito pripun swara kula niku isih komersil napa mboten niki lho. Nakrin Dwarawati tanah prabeda kayuwangan kaendraan kabeh bab upo renggane kangen ngono nyoto pertitis ucapmu kabeh ingkang tok kandhakake sarambut ora gesek nggih dasara tumisuwur kalokeng rat pripun cengkok kula niki lumaing bumi niku cengkok e kanastren yaiku Prabu Kresna titi sing Iwang Wisnu ling radi ukara nata basa runtut kula wilangane cocok kula lagune ya bener angin iki bot-bote goleke pangan anak bojo nyoto ratu pinatara kabeh dewa tresna padha asih tintrim pinter sak barang karya pripun sinun duh Kakang kiraku jagat yen wis ana wong kaya kowe genep loro saya padhang negara Ndarawati. Bibit aku maksi muda tumaruna ngantos Gunung Narendra. Nedeng iki aku nampa panyandra. Ora kurang ora luwih lagi terp karo kahanan kang nyata. Nggih. Mung tatate. Ratu Dwarawati. Natyan pinter kurang wicaksana tega kalawan kadange wis Kakang mandek semene wae Kakang
aku ora kepengin ngrungokake kekidunganmu ingkang ndak anggap sawijining bab ingkang enek-enek iki. Nggih ning nembang niku ampun mandek jalan. Teniro amemantu api manyu citizen dari datan tinunggu pisan kang nedeng mulangon ngendel ke tupeh kuwasa wis tetelo lamun to kekurang adil asor samaning tita rodo muntap lere kinetap duka yayah sinipi toto pang mawing-winga kumedhut patoning lade netra kocak ngondar-andir krot-krot kaneng waja wong tetep nyomeng ngoloto kro watanan niro mranang kaya kembang murawari sinapeting merang skedeng bel medal tahanane ning reking jagat gelag-gelaing bumi panuk semaning jajalanet ulup ngger anak kumantu Abimanyu kula prabu wonten pengendika ingkang adawu sira ndak gegoleng tembe dadi raja manggala raja tekse ratu manggala tekse pangarsaning prang nanging kekendelamu kudu tok rangkepi kawicaksanan yen sira darbe mara tuwa dicamah dening wong cilik ongklak angklik nyat meneng saking palenggahan Raden Abimanyu untunge kelurah Semar padha sakala kinecoan Abimanyu, Abimanyu. Kula wonten pengendika ing ngadhawuh. Kepiye kok ngono kuwi? Aja tupes Semar wong cilik ongklak-angklik. Iki pamongmu kalebu pamonge para kang nurun-nurunake kowe kabeh. Aja nuruti kebranange ati nanging elingono. Tuh sapa kang tok sandang yen to kuwi minta agan kang tanpa paniti priksa. Nadyan gumreget gumregute ngati ora kena kinampah nanging kowe kudu eling Semar kuwi sapa? Awrat pangandikanipun Kanjeng Mo Prabu Ndrawati drih menawi kula nampi dedusan Koko Prabu. Wonten ing negari Ndrawati Koko Prabu kula dadosaken pangayoman. Pinten-pinten samukawis ingkang kula tindakaken
kados kula aturaken ing ajeng Sang Hyang Wisnu menika wenang amurba wisesa sak isining jagat. Koko Prabu sampun paling dawuh yen perlu mateni wong ora dosa. Oh ngono to karepmu. Mah agak dhewe patol. Kakang Semar sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Aku rawan tolong nyawang Kakang Semar. Nggih to. Kula niki namojo meneh sing jeneng Didoni. Upama gegaman sak Ndrawati niku dirancapke teng Semar ngoten, sing ajeng belani kula niku sinten? Kula niki wong sudra sampali, ngisor nggen kula wani kumolantang. Ning Semar niku didadekake Semar mung kudu ngelingke barang kang lali. Yen kula nindakake samu barang sing kula anggap mboten nyimpang ing reh kautamen dening Prabu Kresna dianggap luput nggih monggo. Sandung jegluk waton ngucap ngendelake dupeh titis sing Sang Hyang Wisnu nggih mboten dadi napa. Semar niku enten sing nitahke. Semar niku enten sing ngayomi gunane napa kula nunggoni menungsa-menungsa sing ora tata. Kapan ngopaduka ngayomi wontenipun lampahan menika? Manah kula mboten saged dumugi ningali. Dateng tak samenang-menangipun kadang kula bimanyu. Anggenipun omongan nuruti derenging raos. Aratipun mundi pangandikanipun Kanjeng Rama Dewaji lampahan menika badhe mabar menapa wa Prabu? Wis menunggu baik. Kurang witaksono apa yang ngeromo? Narindra Gung Binathara kaya sing diutapake Semar mau kabeh cocok wis misuwur saindenging bumi. Pinter sabarang karya. Yunadyan disawang dening Sadengah mau sawijining bab ingkang kuciwa nanging kuciwa mau bisa dadi betik amarga kayoman dening panguwasane Sang Hyang Wisnu sombo. Kulup sombo. Wonten pengendika ing ngadhau Kanjeng Dewaji. Ayo sira kapilare ngeling ana. Kabeh mau mengko jeneng ingsun kang ananggung. Ana siku sikaraning penandhan. Saprayat Ndrawati aja ana kang padha melu-melu. Tangeh lamun ana bebaya kang teka yen to eling lamun jeneng ingsun iku Sang Hyang Wisnu. Syukur Dewaji. Syukur mangayu bagyo menawi tetelo mekaten mugi-mugi mboten wonten menapa-menapa garing Ndrawati. Kadangipun Kakang Dimas Aryo Setyaki lunglunten pengiku ing ngadhau Koko Prabu. Mengko sabubaring pamiwahan. Aku ora kepengin bumi Ndrawati kedunungan Semar kang nyatane nadyan pamong dasariku wong tuwa
wanian nepak mbun-mbunan nyolok nitrong nyulek karno ngilani pernojo. Apa Siadi seneng rasane yen to duwe pepunden dijamah dening sawijining batur. Koko Prabu. Kinglepatan kula Di Agung Pangaksama Paduka nadyan dosa sak kranjang gambir. Kakang Semar ngengeti bilih menika ageng lelapetanipun kula ingkang nderek nyuwunaken pangapunten. Sampun ngantos kedelarung-delarung dedukanipun Koko Prabu dateng Kakang Semar. Mboten nama kula rewang miwah rebah-rebah pisang. Kados dene pemanggihipun Koko Prabu ing Mandura drestanipun samukawis mboten singlar kalian wontenipun bebener. Wis diaki kuwi menengom. Ora kok jeneng aku ngendhakake karo Pisadi, pun Kakang kang tinemu werda wae sajake wis ora ana kawigaten. Koko Prabu kula ingkang nyuwun pangapunten. Mboten mekaten ingkang kula pikajengaken. Wonten keparing penggalih Koko Prabu mangke sampun semengko ing penggalih kunduring Mandura lerem rumiyin wonten negari Ndrawati. Dados sasrana adem ing swasana ingkang daweke wala sinandhang dening Brayat Ndrawati. Yo. Pirang-pirang taun aku gelem. Wong nyatane kabeh mau yo dadi kewajibanku. Kakilan ini temanten kula wonten pengendika ing adawuh. Wo Prabu, loro mau wonten pengendika ing adawuh. Temanten anyar mono sak temene mung duwe kewajiban sak perkara. Yaiku nindakno Wulan Madu. Papan ndi kang dadi pepilihanmu? Syukur cukup ana jroning praja. Yen perlu sira angkao mapan ana dhuwuring mega jeneng ingsun dia nyembatani. Kebatut, aja ngono. Ya lumrah kang sinandhang dening titah wae. Samu barang mau yen nganggo tembung kebangeten iki sok ora langgeng. Menawi sanesipun Sang Hyang Wisnu mekaten nanging Wisnu menika dipun menangaken. Ngingerke blating srengenge menawi limrahipun saking wetan kula saged damel dalaran Surya jumedhul saking kidul. Yo wis tekan spiro mengko, wis lumu tekan spiro. Sombo, lumun tenpeng ndi kowe ngadawuh. Bubaring pamiwan jeneng sira kula pingsun kanthi manjing raton nderekake ingkang wae Mandura. Muni mboten nang dhateng sedika kita akan dawuh. Yaki wonten pengendika ing adawu. Tumpak punjen pargyan Negara Ndrawati gawenen Sinundul Puyuh. Jroning 40 dina 40 bengi tontonan aja nganti kandhek. Pirontaing prabaya yen pelusung ana kaya pasir tawunan kaya samudra. Ih, ngestu aku dawuh Koko Prabu.